sing cantik-cantik kae nek coraku. Burung waktune ngecok-ngecok ngono, burung oh ya. Bisa jinak ya. Ya. Kenapa sing dodol iki? Ya dadak siji wae loro. Iya. Apa aku sing dadak kono? Iya. Ngantuk kodor Pak. Caranya jaklari menggali caranya kancane. Monggo ndak angling. Ayo mau aku dile. Buane dile. Sajae jaranmu dukuwi deh. Ayo. Kok carane kancane lho iki. Ora kepenak lho nek duweke. Carane iki. Semangat.